dadi kaya ngene. Golek duit angel nganti sakabehane mergo corona ilang silaturahmine. Mung video koran kanggo tombok kangene. Lagi nadani apa, Pak? Dandani pancing, Nduk. Arep nganggo mancing. Wong bapak ira kerja, Nduk. Dalan-dalan tutup kabeh, ora iso dodolan. Gitu. Wis ora nang wong angel lah iki golek duit, Nduk. Tak mancing sih. Mbok menawa wong kowe entuk nggo lawe kena nggo lawe maem, ya ta. Nah, entuk, ya ta. Ya ndonga wae, Nduk, muga-muga engko mancing entuk ya. Lah mancing ning ndi? Ya mancing neng kali, masa neng pasar. Aduh. Mancing neng kali, Nduk. Wis maem durung kemau. Wis maem. Apa lawe? Sayur godhong jala. Aduh kan. Pemerintah nganjurke, ya ta. Kon jaga kesehatan. Imun dijaga. Lah nek mame godhong telo kan ora nambah imun ta, Nduk? Ya ta? Iya, Nduk. Iwak, Nduk, kena nggo lawuh. Iya ta? Ya wis, Nduk. Aku tak maca sik ya. Dongakne, Nduk, muga-muga entuk iwak akeh. Mergo corona kahanan dadi kaya ngene. Golek duit angel nganti sakabehane mergo corona ilang silaturahmine. Mung video kolan kanggo tombok kangene mergo corona ilang silaturahmine. Mung video kolan. Bapakku ndek mau mancing entuk iwak akeh gen bisa tinggo lawuh maem. Lho, Pak, kok balik mancing? Iya, sorry ya, Nduk ya. Mancing ra entuk iwak. Wis sedina wis tak umpane enak-enak padahal wis tak kei cacing iya. Terus diomongi wong ono kei ndok-ndok kuwi tak kei ndok nih ora entuk iwak. Iwak endi? Ketok iwake maskeran kabeh.